ngomong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak? Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Loh, awak dhewe arep disauri dhewe. gendeng. Jenengan iki rumah sana pancen edan gedan. Loh, Nek sampean sing waras ngalao. Ya, aku ngapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku Aku nang dhuwur. Ya. Dhuwur terus dhuwur Dewe-dewe. penak. Nang dhuwur penak nang ngisor koso. Dede Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Yuk, hadirin semuanya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk tak panggilin. Luar negeri. Ya. Tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Hei, menjelak aku mau kucing. Keler dikira. Jolali tansah liwong ori. Alon-alon sayang. Alon. Ayo bro. Kilo. Yung. Indian dada. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange Mbak Limbu, Pak Redi Belung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kalau panggil jenengan meleh. Gak tak tahu apa. Kowe ki apa? Aku yo melu awakmu lho. Wong kok mlaku guyu dhewe ki urusane apa to, Mas? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe ki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua Ngono lho, itu pakai aturan. pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Iki berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku no to. Lah nyapa? Piye mo? Piye? Lah nek kowe ngomong-ngomong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti.
Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kali dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Dari gendeng. Yo iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Hah? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah ki kerjane apa? Kowe ngopo kowe? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian besane Mulai wayah. jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Ngomong karo sapa? Omong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, Eh. mboten ngeloke, Pak. Ajar ae, Pak, Mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to ajane gendengi Kowe karepe ngelokne aku piye. gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe rasa ge masalah, Dok. Bres. Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki kok. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendikan? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Lho, ngerti wong gendeng kaya aku, omong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becen butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan niku jenenge salah tompo jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok kelancang. Lho, nglancang pripun Wis to? suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro to atiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalan ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Lho, Jenengan kok wangel Pak lho, omong-omongan. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to Pak. Gendeng. Lah jenengan ngomong karo sinten? Lho, awak dhewe, karo Pak Disauri? dhewe. Gendeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Boten apane? Ora trimo. Lho, ra trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Kene panggung rasa wayang aku iso. Lho lho, Weh. kowe ijen kowe. Ijen. Iki ra mau gawe casaku. Oh, Lah. mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Lho, Dok, Aku gregeten ya suwe-suwe kok kowe rumoso kowe iso dhewe. Angke. Berarti digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe ra sang gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ah nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho dikira apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Siden tak? Ndan. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng ning nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa periksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong lara kan periksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bolos sapa to kok mbuh piye to? Aku tak tengahi lho, mesti awakmu wis krumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ampel apa wae tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora oleh Bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan ki krumangsani nak pancen edan ki edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalao. Ya, aku Nyapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane Ngoten aku tak lho. ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sak. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Boten Oh, padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Kula kali jenengan niku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Cocok. Pak nggih. Oke. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki ya alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ayo dalu ki ra nek tanggapan ya ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki
Ora nek tanggapan nek gak ning Ampel Gading. Brengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngongkon tanggapan saka sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawak kan jenenge tanggapan to, Pak? Lho lah sing ngongkon lawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe lawak. Iki ketoke dalang kerusuhan wong iki Lho, ketoke. cetak dok. Piye? Aku ngerti dhewe telepone. Piye? Pak Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21 Nggih. jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. Kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel Gading enten wayang dalange Redi Belung kok jenengan sowan teng Ampel Gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu ketoke iki. Lho, Suwe-suwe tak rungokno kok gatel kupingku. lho ora ngono. Kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho ora. Kowe ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan ya ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel. Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Dia jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya to. Iya, iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke, Le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan apa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Om rene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane jelas, apa to nih. Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Lah, tukang kadung- tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawabno. Lah aku jujur. Dalang. Aku yo tunggale. Aku kok. nomor kadung macak ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane Lah apa? yo piye lho, Di? Lho, Di, tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang ki disepuhke, kowe kok nglunjak Lha saiki omonganmu. ngene ae lho. Lah pancen kowe iki rumoso. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagal ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Lho. Kula Kaget. teng Ampel Gading iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Ah, piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengeten. Bangga. Pun ping gangsal teng Ampel Gading. Yo Mas yo. Bolak-balik Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet iki? Komen. Tiang niki pun apal doyo. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Lho, Pak kok urung goblokmu lho kok sok. kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen derek kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin wae, aku isin wae. Malah nakono kowe barang. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kendak kowe muni ndak kenal, dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu Napa? sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tugal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa le? Lah ya ta. Ngene kok. Lah layak kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tugal. Anakmu pira? Kali. Lah Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning Lah, ngopo? kowe meneng. Meneng apa ya? Iki lho, Gur. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak nek
Nek kuping ora tau dioperasi ya ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemal lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet nompo dereng kok muar Lah ndek. nggih wis sombong dhisik. Heeh, Nek Dek. kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo, Pak. Monggo, Oke. monggo. Dodok. Dalem, Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh, di Bojonegoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Aja Pak. lah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki sama- wau jam sama. 9 nggih. Asal apa ta? Nggih wau pun tinggi Pun anu bahasa, disepai bahasa? nggih kalih panitia nggih Gaplek Sumanak lho Eh, Pak. apa itu, Estu. lah? Alah nggih sami Lah, sedherek lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dang ora kowe? Keteke kok PG. PG Apa iki iki? apa? Persatuan Gedeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Kon jajal, kon Persatuan jajal, Gendeng. kon Lah kowe iki lho ditakoki tenang. Kowe kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. kaya aku. Namanya siapa? Kula dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Ala apa itu? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Nah, Anak saya nomor 1 SD. Dan nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sih kira masalah. Ya biasa anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatannya luar biasa. Loh, bisa. wah aku kurang ada. Lah kok malah gelintang dhewe iki Wah apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Aku iki kedung. Sik to, Pak. Iya. Lek dagelan iki penyandang iki kudu sapa pantes lho. Iya, Lah lek kula kan pantes. Lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki ora jenenge lho. lho. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? Gara-gara diasmu lho. Angger dadak nek klambi kok mrene kancane kaya kemul. Kok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng yo kemiren. Lho, sing iri nyapa to, Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Pokoke aku niteni wong ki angger modele ra duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak loro ati. Iki lambene yo pedes tenan iki bocah. Alah takono wong sampeyan Iki kowe sak mobil. Lah, nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Botan. Boten. Nek duwe gulu iki pantes kok mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to, Mas. Dadal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, Enak, iya. Lah aku nglengong ngono yo iso to, Mas. Dadak. Dalem. Sak awake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulu ngono lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lagi mau. Ya contoh kok. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha kuyon tegese umpama to ya. Heeh. Awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok. kekar. Ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndamu. Oh, kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik. Nyuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wati kula. Iya. Ngomong ndas-ndasku gegeden. Wengenane wis ndasku lho, dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa. Lah sing goblok kowe berarti. Singgong ya kowe wong gur ndas Wis tau dinyang. nyekel dhuwit sak M500. Urung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya Apa nek dagelan metu ndase kucing ndek piye? Lho tapi kan oleh sak miliar. Oleh sak miliar. sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Emosi. Marem piye kene emosi lho kok. Salam sing apik. Salam sing apik Salam keluarga. ya, Ngampel alhamdulillah. gading. Ngampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Lah nyapa dek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dindakne komet kok. Cek separo. Aku wis krasa budal iki kudu kejelok ketemu. Tibae kelakon maling. Ora. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun
luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa, Pak. Aduh, nggak Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugoto kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah, piyayine Grapyak Semana. Iya, Nembe tak, dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit rakaprak. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora lali urung mau udek. Nggih dereng kula udek. Ning Ora kula lali, Pak. salah kula nggih setunggal. Ya mbak pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong Kowe sehat. rak kopine lah aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keramike bening. Ya, Kok iso? kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to, Pak. Nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala tahun-tahun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame Ya, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho Jope. Awake dhewe teng Slorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki tahune jenengan, Pak. Tahune jenengan, Pak. Ya, maksud Kula tahun aku- nyuwun sewu wonten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu, Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to. Wedi lho. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah, ngono enak Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki Jare ora- roda dunya. roda donya tegese ora ngono, Mas. Tegese ki sok kala ki wong ki ning dhuwur, sok kala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Dhuwur Wong terus dhuwur dewe-dewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Iki Dede di apa to, Bek? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Loh. Maksud kula niku kehidupan kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu iki. Kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong uripe wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangel men to, Mas iki. Jare Wang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong ya ora mesti omong. Kesuwen dong. Kowe piye? Sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Wulus opo to mosok gak kenal tanggap wong ora kenal. Lho, ora Lho. ngerti mulane takok kowe. Lah kowe kenal apa ora? Lah kok Ngerti Sapa? to? dadi kan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh yo. Sapa? Sapa? Oh, sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurah Pak Kadese. Ngerti. Pun, ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah, Sing ndi? lah. Wah teng ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Ah. Kayaknya apa jempolmu kok obah-obah? Ini apa? Mungkin aku nenten ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Ah. Sing ndi sing Genak kae wis ya kae. Sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. belurah nggih, Pak. Lho, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Lho ketok gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Ah, padune maling kok. Dalang tuwek. Lho, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngapa kok ngelone Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Aku kok. ngomongmu ngono. Kowe ngecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene.
Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan mau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang redi. Mat taun tak mau karo kowe ning apa umum kowe nglokne aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Ngene piye? Dalang redi terus rambutnya gibal tok. Lah nyapa? Kuwi rambut Teko gimbale ngopo? Kuwi rambut mau susah tumo. Cari satu panggungnya satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu saya tokati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok gantengen kowe? Apa rumahmu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Jalan Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora kaprah. Lah kowe nyapa tekan abakmu? Rene tak ampun ndasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe Nek karo. aku ngene. Kowe padha karo ngilokke Pak Redi. Kan dire sikile dawa seh. Kocok. Tafuk. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak, kadang ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sopo? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik ta? Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaju. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat udah aku kupingnya yak piro to. Aku pengen gajah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Apa, Ci? Bocah. Jaji. Kancane wong Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Ki to jelasno. Pak nggih? Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu Atuh. isik to tak ajari isik kamu jangan ikut-ikut dulu. Oh, lambene. As-sholatu wasa komet nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gaji tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Yo yo piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Iya, iya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih, Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu ngemecut dasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiya ya, Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Piye? Anbiya. Ambiya. Piye? Ambiya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Mas? presker, Pak. Oh, layak. Rasa piye? Pedes. Ayo terus ke. Amma ba'du. Lah, Lah kaya wis tekan kono lho. Wis tekan kono Engko lho keliru. piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa lho Pak. Ya mbah. Adicara mbuh. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika kang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Redi nek. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni
sinden, campur sari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Menengah. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. Dan juga warga sini juga Meneng to, kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta melestarikan. dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese purun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? tentang Isine ki lho. Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane ape tekan Ate ndi? mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh, jelek lanjutane. Pasik no. Bersih desane. Yang kedua kalinya Nah. bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa ke apa to ke? Baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho ta. Desa ingkang baldatun toya batun warafun gopur. Nah ngoten amin. Loh, Lho kok lah ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing amin to emane mantora diamini. Ya munimu apa? Gofur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. kotrok. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, kemaripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Ingkang ngingu mendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, panenane kathah, mendone saged dados kathah. Mugi-mugi saged barokah. Kula lan panjenengan dalu punika anyekseni napa ingkang dados lunipun ngawur. Yes. Mbok mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy Lah timbang kowe Roy dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa ku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe kan sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Ten Mbok. bersih. Lho, kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Ya komet kok ngrasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Rasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan ditebeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih, tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang kok leak to jane iki. Wis gak penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tukup sik to aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. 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 Urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-men nak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentul bring. Karek ngomong cakep kok so. Iki Oh, iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring ning Ngampel Gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki yape Aku bayangno musunge lho to. Bayangno.
Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti nanti oleh. Iya oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding tuku apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Ayo ing golek. Yo ndang golek. Jajal. Neng jeding. Wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Ya iso lah terus. Lah jeneng jeding? Ya wudu. Oh ya undur apa apa. Iya iki tak bantah ya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah Isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi ngampel gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakone sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ya. Iso ta? Oh, insyaallah. Ku ya iso nyanyi ku men. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu Pak. Loh. Padha ae lho. Tapi kan apik dhewe to Pak juara Apik. setunggal. apik. Ya ora men? Iya. Oke, siaran aku tak nyanyi. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksude ngene lho. Komenti paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh. Ngono. Karepku ngono, Tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe. Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya iya iya. Paham toh? Paham. Apa? Yes. Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa aja tak siarne. Sak balane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya bon. Paham apa ora Bon Bukan. Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC dandut kene, campur sari kene. Ya kaya Pak Mudin ngono. Malah musola ya. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kowe kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep kan ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora aneh. sa Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Nah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ngapa tuh? Cuma bol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa Jare Mas. sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh. Rambine kaya kupu-kupu tak incup. Sedengan aja dawa-dawa. aja- Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi ku MC sing kena sepoti sing apik. Yuk, kita Ada. sambut. Yuk. Sa, Dodo. Ketek du, ketek du, ketek du, ketek du. Sik to. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met.
Wah bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek kedutan. Kethek kedutan kuwi lambemu lambe Kowe apa? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas? Mas lho. Cak, dodo, siap. Ketek. Iki lho, krungu. Iya, iya. Mas kendangnya apa nek to? Iki lho kendang iki lho. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye tenggo nyambut gawe. Lah apa nek bintang tamu kok Jalanmu piye? yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Kompak, kompak Kom. ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok kethek genduten iki jane apa lho. Yo, siap Yo, Met. kita sambut ada siapa dia? Sa, Dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi, Bra. Grup burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api itu kayak spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kawan? Boten Tafu i. Oh iya. saking merongos ngomong tapo tafu iki. Merongos kok. Rongos kosok. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Yes. I will yes. Ya, yes. Baik, satu lagu Oke. buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang. Lagu dari Amerika, I Way Yes. Aku malah joget lah. Joget sithik wae. Mas kula nyuwun anu drama, guys. Duk tak duk tak duk tak duk tak. Carry ya, Mas. Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek. Iya dikene yo sabar. Drum Mas, ayo Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman no. Dang. Ayo Mas, drum Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. I Way Yes. Come on everybody, yo. Love you, baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo, I will yes. Yo, hey. Rock. Rock. I will yes. I will yes. Oh! Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Ora ngerti piye Ampel Gading wong Lah, iya. seni kabeh lho. Nggih kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika. Judule I Will Yes. Lah lagune. I Will Yes. So jagone turu. Eh, Apa enak? Amerika wayah iso jagone kluru iki basa Amerika kan. Kowe rek I Will Yes. Lah apa? I Will Ya. Lah ya tak cepet to I Will Yes. ah ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi, guyon-guyon. Lah Serius yo serius. Ya. Oh iki sih. Siarno. Yuk, hadirin semuanya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk, tak panggilin. Luar negeri. Ya, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Hei, menyuruh aku mau kucing. Lah piye to? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Lho. Artis yang berikut ini, Cow. Mana mutahe? berikut tak bekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo tahu maling barang. Nah, Piye to? terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhir-akhir ra usah. Akhirate ra usah. Mari kita sambut dengan bacaan Cak Yasin dan juga tahlil. Innalillahi. Ya tenanan. Ora Ya. cuwokot kupingmu. Maaf. Ya iki lah. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Ndang aku yang nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cak Omet. Aku bingung. Sebuah lagu. Nyanyi ngene.
Dawn of Sal untuk Anda semuanya. Weh, Inggris. Come on. Everybody go. Thank you. Dawn of Sal. Alright, baby. Apa salahku cilik-cilik gendong apa beda laku dewe-dewe dodong apa salah tuku elek pitik malah kowe sing nesrinya apa Ada mau orsal bahasa Inggris kok. Don Opsal Don orsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. ganti bang kowe hai bayar jakune nelek Nesu. Oh deklar nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Wah. Yo nyanyi yo sing religi. nyanyi yo karo kene-kenean karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan, Mas. wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik, nggih ta? Ora mesti. Kok ora mesti lho. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Masa mau ngumpulne, aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku lara. lah iya Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. kaya lampor Mbok musuh iki angel. Muangel. Kek, calon barang. Sindene sinten? Loh, awakmu ngejak duit kowe? Duh, duit ki saged oke to, Pak? Koman yo ngejak duit. Loh. Iso. Kondange komat jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol Pak Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. banteng. Kaya anu kae. Apa? Ambasador Matador. Matador. ambasador diasmu Matador. Yo kita tampilkannya. Oke. Jenengan siapa apa dia? saged ngemse kados komat wau? Alah, Ki komat rong lahir aku sing MC. Komat tese embrio sing api ya Pak sampean lahir aku jago kok Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono kowe. Wong kowe iki Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. enak ya Ya MC po kena lanjut Pak lanjut Pak Ya, moga Pak. MC ini lho MC lho Jenengan iki lontosi MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi. lah aku terus disepoti lho Pak nah Duh. Tak. Ya sak serku to. gelem ora aku medun lho Pak Lho, aja. Enggak medun kok tak urusane. sik iki urung bayaran Windu dan Putri Sia. Yo. biru paket kalek kowe Oke. Ampel Gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia to. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki yo sing. Sugeng apik. dalu diajeng. Dalu. Dhuwur sewu, mbok beli dikeparengaken direti tepangaken paranges mau sinten Kula diajeng? Putri Mas. Dek Putri. Nggih. Direti tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak Nggih, nggih. nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan Oh, papa. saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Nyambut karep Piye iki. to Jan. iki? namanya cowok tanggung jawab Aku dingin loh, Mas. pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih lah. Oh, Kalah kowe, kalah kowe. Vito. loh. Apa? Udah kamu sana aja Sama lho. Rek iki kene. Rek iki kene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen Iya, tak iya, gawe loh. gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki torane tonggo. Tonggo. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya. Oke. Oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, nggih. kae. Ora duwe. Ora. Apa mangan beras cek utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya Ah, tinggal beras ade 300, Mas. adus. Heeh. saya Nggih Ibu. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga yang penting kita berdua Iya. insya Allah Gimana kita akan menemui bahagia Iya, amin. sebadaku ki mas ki
Ya. Bosok wedok kayak iso kaya ngene. Urung kok. Ben Sebuah lagu buat kamu. Apa sayang? Yondro. malam ini ku tak dapat tidur. Roma ira blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe, melek kowe, melek. Itu yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa Apa iso? Mas? Apa kowe semono iki pedhot sesan. Pedhot. Apa iso? Ayo cak kowe iso kowe. Malah wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya Mas sering ya adewe Nah, ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya Gur. Sik Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Amen dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah Lah yo aja ngisi-ngisi. Kowe nek ngisi-ngisi kene Kok kabehmu lho kowe iki omong aku. ngisi-ngisini. Ngisin-ngisini. Wis kere budek. Lah yo. Loh, Ora apa-apa ya. Mas. kowe iki lho dilone. Apa kowe? Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Iya tak samane. Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngendi? Aku arep lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe ra ngerti ta? Urung. Manaan lho iki. Manakane pitik tapi ya kok. Jebul aku ora percaya karo kabeh. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa meneh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Yo tetep panggah meteng. Pil apa? Pil kabeh lah. Mosok. Loh. Iya, pil teko gorokan. Lah kan wis teko sukul. Cak koclok kowe iki kok. Ora betah. Aminor mlebutene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Nyanyi yo malah adan. Ada diasmu ablek kowe tapok tenan. Ki lho panggaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mek. kok gunane aminor melopo? Yo mbah. Kok yo jaluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya pedhok kok medhot no bandulan. Bandulan apa? Wis geong-geong ngono. Goblok e. Mas tutun aku ya. Wah, ngono cukup. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Oh, kalah beton. Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Gayane. Cari wong tuamu wetone ora gaduh. Katok asale saka telan. Potongan Wah, kudane opo. Asale saka Gathok asale saka telo, yen ra petuk tak antem boto kowe. yo nesu ora oleh. Ora oleh. Lah Lah, aku nyanyi nembang nganggo kikas melayu. sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso dicek kuwi nesu, kowe iku gedel ki bales ngece. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Heh? Kata-katamu. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Lho, kan pas. Kuwi ya apa lho kok iso terus ae. Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men ta jane iki lho. Ya apa li? Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu. Ah, malah karo bojone budek bojone dilone budek. Apa kowe krungu? Aku malane budek to Mas.
Lah yo, ora Dik, kuwi lagu sing hit-hit dangdut-dangdut lho Dik. Masa ta? Iya. Lah tapi yo ramu to Kok bojone. ngono to tapi? Hah? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak kira Kurang romantis Ganti, sing apik ganti. to, Mas? C, Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul. Celentuk. Api lho tuh api wi. Api wi. Kurang Kowe ngono. krungu apa le? Oh, kundul-kundul patul ya to. Iya le. Piye le? Api tuh. Iki kaya Warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe Aku yo kowe serius background bae, lho, Mas. background sing garap kowe. Sampeyan manut kae ae manut tanggane ae. Duh, sama Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa. Oh garek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gede dawa. Met. Kedane mono tuwa. Tak pluruti, tak otopi nanti kaya gulu kendi. Hei, Kuwi apa kuwi? Aku enggak. Bocah. Ayo kuwi lho, kok gulu kendi. Ora enak sing genah. Duete kuwi. Oke. Duet kuwi. Ayang-ayang Mas. Ayang. Ayang-ayang. Wong anyang-anyang. Enggak mampu apa to? Enggak. Aman berarti. Ngempet aku. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Lul. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? koyo codot. Matane ilang, irunge ilang, karek pipi tok. Omong ora cocok. Itu kok malin kundang. Nyanyi lu iso ora kok. Kasih, kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang artinya. Awake dhewe dagelane penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya lho, nggowo tapi ya ora. Iki anak-anak yang paling getun ning kene sapa? Coba. Yo iki toh, ketua panitia. Lek nyapa? Iso nanggap tapi reso nembek dan. Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makli sapa, Mat? Kowe makli Kula sapa? wakili sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Nah, Pak Lurah, pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pas kata bojone dadi rawani. Wis tak jamin ra ngarawani. Iya. Masuk. Pertama ayang-ayang nggih Pak nggih. Oke. Yuk, Siap. Yuk bersama Elek Yo Band. Dak umum, dak Sari. umum, dak umum. Oke. Makasih. Terima kasih. Saniki joget nggih renono to, Pak. Aduh omonge kok. Kados sing aku. wau sing terakhir wau Velocity wah. Oh, saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten iki. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Tonggo kowe masak nang pawon tinggal tiktokan Velocity. Lho. LPG mblerek tiyer jadi efek kamera. Awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Wah niki. Ah. Ai guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh, ya oke. Oke. Iso ae golek Iso pangan. ae. Ah boleh pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva apil. Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik ya cedak. Pakai mic. Apa? Mic. Waduh. Mic bag. Iya. Nek ora sama waca MIK KE ngono kuwi. Lah ketahe pripun? Mik ngono tok. Mik. Pakai mic, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih, Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, Radok kowe Lah, radok. iki jeneng Amerika mau. Iki tunggale IY Yes. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Heh? Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat, Mas. Iya. Kok iso gampang Contone, diingat? Contone Jaman biyen. umpamane iki. Ah. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ah. Ya ta? Ah. Sing wedok ki tukang nawane ondo. Heh. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Eh, Langsung Londo. duwe anak jenenge no? Londo. Londo. Anake sing tukang bakul watu. Hah? Heeh. Sing wedok ki dodol jeruk. Lah iki ya dijenenge gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Tak. Sing pae bakul watu, sing Ayo sing durus. Sing durus ya, Pak. Durus. Sik to. Lek sing londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul nyewak Londo. nyewa nondo. Iya. Duwe anak dijenengno Londo.
Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing suwae wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, Sing sing wedok wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenakno. Selamat. Ora nyambung ki urusane kok ndi ki Pak? Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir jabang bayi ya selamat rene popo. Iya, lancar. Wis jangan-angan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngadeg kok, Dok. ayo nek Gabriel. Awak. Kayak es lho. Asik. Ya. Kalau tes mental, tes Iya, mental. benar. Ditolongin Dik. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang Lah piye nang ngetes mentale piye? kaya nanggap singo. Malah HP nih. Takon sing apik kok. iso. Selamat malam Selamat adik-adikku. selamat malam. Ya ampun. Ini Dek Om Gabriel. Iya. Yang satunya Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA. Iya. Oh lulus ya. Nah, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apa ta Pak? Kalau Dek ini siapa Dek? Diva. Diva agak maju lah ini loh agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Aling. gapuro. Gede. Gapuro ngebleki kue kuwi. Cita-cita no. Besok Kok cita-cita gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakon nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak kowe lagu Apa lho jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen jadi apa? Gila. Itu larian lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. Ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry dok, aku. Saya tetap di briefing sih Jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready. Kuwi bakal gede piye kuwi wis bengkarokan kok iso gede piye. Aku lu wis meneng. Bapak lu wis meneng. Nanti pangan Romo wis mendel mawon. Aku lu wis meneng. Karo besok kewut. Aku lu wis meneng kok. Pak Erdi nek ora nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Ya jalan jawab piye? Pak Cuk, aku ra wani to. Wis to jajalan. Oh lah Dok, ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Sampai. Lah kan kakek. Kalau iki calur iki warna bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Iso ya. Saged ta? Pintar. Ora ngono balon ada 5 ya. Balon ada 5. Kalian kok ada 5 Ya, ya? coba. Garingan sih. 1 2 3. Balonku. Piye toh? Sinden kok balon ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Jadi to Mas, balon bener kok to. ada Lah 5. nek sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras di anu lah langgam. Nah, kok iso lagu netok. Lah kei anu gayane versi yen ning tapang ono lintang. Contoh. Contohno ana lah aku nama contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning tawang ono lintang ngaten iki. Nah, ning cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ya penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, emas. Enak ta? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada. Meletus kok Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. langsung bers ya Pak. Ora
umum to. Anggapnya halus, Pak. Meletus balon hijau. Sek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, tapi main tukang apa jenenge rok barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho, pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Pak, D. Ndi Jal? Kuwi iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Bangunannya Ya iso bocah. hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Sik. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal lemah. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar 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 dar. PC. Tulung ana. Gen terus. Tak tambah cok. Pak sesuai nek kuliah isuk ya. Ulah. Kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya ya nembang ya. Nyanyi apa? Nanya apa, Dok? Wes, los ke, Duk. Gabriel. Ayo, Diva. Diva Gabriel, ayo. Lah nyanyangan tempe sesuk ae. Itu terus semilir weh. Iter semilir Oke. edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Niki napa? Wis duwe anak to? Lho, duwe anak. Komet e. Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Duwe anak-anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok duwe anak Teguh iki. Teguh piye to, yo Jan? apa? Nyapa lho kene berbahas kuyuk kok. Oke, tak angen-angene Namane. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Iter semilir. Kita sumir Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja Ya. malu-malu. Aja isin-isin. Kaya iki lho ra duwe isin. Ya. Ora usah isin-isin. Luar biasa. Terima kasih, Dok, Mat. Injih, macange Mbah Limbo. Pak Mentil Redi. mentol iki pisakno sisan. Oh nggih. Wita karo kuwi Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mentil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha, Nggih. bokonge padha. Lho lho. Jenenge nate ngukur bokong barang niki. Ora maksude iki gedhe dhuwur sak bokong. Oh nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Ah, nggih, wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, yuk. Yo. Kayak kocok kowe. Welu cek dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kas ngolah piring sampean. Kok modele kok lek kadung gelem kok. Nggih, lujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe masak. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang. Enggak. Aku mau kaya arah ning kono jog ning mburi terus nyerono to, Mas. Yo kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriku. Gak kene kene dalane to. Kowe iki dalem bono lek mudhi daya. Tau Iya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Oh, Biyen- riyen to. biyen dari Jenenge Asongan. pipis to, Bang. Betul. Mbak pipise ya kok percaya. Lho iki ruwet to. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku gerigi. Napa? Aku dhewe antek ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Lha apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Grimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Is. Sapa lho sing Bergerigi. ora germes kok nyapu germes. Lah napa? Apa? Gigis. Sing gigis sapa? Lah sinten? Ini Grigis sing Grigis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kulo tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ah nggih.
Ya, tes vokal kene karo kene. Ya, Ya, oke. Sing Ana apik. sik, Heeh. ngene. Yuk, ral tok. Rale pripun? Oh, rame sing Piye, Mas? Yen puruke. Mari mawon. Dari mana? ayo. Kancing manis. Alah kok kencing manis piye to? Kencing manis batu kowe. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Oke. Matur nuwun, terima kasih Cak Do. Nggih. Omet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep, Mas. Pun nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Selamat niki. jalan. Nggih. Hati-hati Matur nggih. ki sembah nuwun. Siap. Ugi Warga namung Ampel Gading. derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabadene adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin, tentrem. amin, amin. Tinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Jawa sami-sami. Liya dina liya wektu sinambung maneh geger Amin, amin. kaya apa, Dok? Makasih sayang. Nggih, Bang. Hati-hati, hati-hati.